song cara mapangundang ing kadang rada mamresuka sakang purnamia rasa thank you.
Sadèrèngipun lumadinging acara wonten ing siang menika pun lajengaken menika bilih wonten panyuwun saking ibu-ibu saking Roto nggo tambah kesel monggo Bu. Mas niki mantene sinten Mas kok tulisane M dan W? Ya to tepok dhewe to. Sinten Mas? Mas Meskun. Mas Meskun kalian Mbak sinten? Windarti. Dongane cepet muga-muga gadah momongan mawon wonten nih Mas. Pokoke sakinah mawaddah warahmah. Penting kuwi. Pisan gitu selamanya, sekali untuk selamanya. Ya ra mesti Mas. Karek sesek karek. Nek kowe siji selawase apa ora Mas? Selawase. Nggih ngoten nggih Bu, conto nih Bu. Nggih, pan ora kaya mesene lho. Aja kaya tukang saron. Saron siji. Ning omah duwe ning kene duwe. Satu kono, satu kene. Ngene ya ora kenek ngono kuwi. Lagu ini pun monggo ngaji bukan yang suasana mereka resep sih Mas langgam meresep sih pernah terakhir saling ngani Megita Musik monggo konco-konco Megita Musik itu nyandi aku tak senggak nih gini mbak ngewa anu mbak turi aku yang atik nih mbak turi kebentuk kok ya Mas ya lah Mas ngewa ambil ini kono nyapa tok perabagian kursi ngomong Ipena aku ngadep nyandi lho ya. Munggah. Lho ya kono kok ya sak madhep-madhepe kono ya oleh kono oleh. Kok kan lumah-lumah ngono. Kok lumah-lumah. Iya, Cang. Heeh.
Ayo mesong ta, tenan ta. Heeh. Tenan, Mas. Mesem-mesem duyu-duyu serem saca arep mundut-mundut kompak ini ya, kompak. Kira ini saat malam ini. Ah, aku tak menunggu. Sinta
kanthi suka delasan menawi kali. Nggih menika dening Dr. Sasmito tumat ning acara kaperwakan pramila sawetawis monggo Pak Bu dengan sampun pikantuk pasugatan pun rahati. Heeh. Pilih menika saking kanca-kanca Kaneman saking Mendang Bu pilih badhe nyumbang lagu, saya kasih kesempatan. Maksudnya ke nyumbang lagu. Biasanya pun kalau misalnya ringgit berwon ini kok dan wayangan gendera kok. Gitu Bu? Mana boyo bola aku titik-titik gih mana gini nyapa tak? Boyo. Lo kok malah nonton film? Saat ini zaman ini modern Bu, rapal browsing nonton malam. Dilalah buka ini keliru nonton film. Oh gelo, gelo, oke, gelo. Neng apa gelo kali pulang gih? Oh boten, namung setugal lakon gih mawon. Neng nanti aku golei, mana kah? Lah napa kuat sama orang gede nih? Lah wong sampe gede nonton ngentasne. Lah kula sampe nonton apa kuat Bu. Mengke upami kula tasne tiyang sekawan ngoten pripun Bu? Sagung nggih. Oh nggih. Kalian jebul Bu. Ya mulakno ditauk-taukne nggih, mengke nek pun penak nggih. Eh piye carane ngoten lho. Mriku asli saking Mendang Ibu. Mendang nggih wong kon Kismantoro. Segala lagon gelong mai kita musik monggo. Bisa goyang Bu. Aku lemang gak nyati kok ya tenanan kata Lara tau main mesin ini lo Mas. Oh, wah ini kulinak nih Bu. Biasanya gue ngaret lo. Boten, oke. Sepon saya, alhamdulillah saya. Oke, moga. Thank you.
rasa nangis bu? Saja kayak ditinggal lunga. Niki gembruah biasa kayak ndrudek lho Mas. Nggih kok pasti tenang mawon. Mangga. Kayang ngene. Ternyata suaranya sip jos gandos. Nah, ini betul-betul penyanyi dari Peramu, oleh Kyai Kakung Sumara Putri. Anjir dari corong yang ngos pisan nunggi ati corong pambuko, semoga nuwun kita dengarkan. Pambuko kita tidak kandi wasan tes malah sesarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kandi wasan tes malah witer wamati usono kebio imang kita sakit sebat dan lolos lulus rahasia lid iksan dikolo amin kirbalari. Saya ingin bertamu keluarga kagung Sumara Putri dengan si Ati Sorengan Kol Kali Duningi Atur Pasrah Cita Toengkang Keparang Badi Hangat Rakan Menggah Atur Pasrah Saking Kemudian Kalwa Boko Arno Sasono Sasono Kalwa Semangka Akan Duit Batu Duit Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa askabihi ajma'in amma ba'du. Katur punjuk dumateng para pepundhen sepuh, para bini sepuh sesepuh ingkang langkung mestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang dahat kawula pepundi. Katur kunjuk dumateng para alim, para ulama, para santri lan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumandhing wedha suci. Ingkang minangka panuntun kiblatek manembah ingkang tuhu luhuring budi. Katur kunjuk dumateng para pangemban, pangembating para jemiwah satriyaning negari ingkang tuhu pantes tapi pakurmatan. Malih dikatur kunjuk panjenenganipun Bapak Tejo sekalian Ibu Gotra keluarga ingkang sanget kawula bektosi. Dumateng para tamu kagung Sumahawana Putri ingkang tuhu bagya mulya. Saderengipun nyuwun lumantar ing sih samudra pangaksami kawula keparang adek wonten ing ngarsa hatika sami. Boten ateges kawula nilar ing reh subuh sita awrat jejibahan kawula miturut dawuh panjenenganipun Bapak Narmo Gotra kulawarga. Namung saderengipun kawula ngrajengaken atur monggo langkung rumiyin kawula dherekaken nunjukaken syukur wonten ngarsa dalem Gusti Purbaning Rah ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten barokah rahmat hidayah ugi inayahipun dumateng panjenengan dalasan kula. Sehingga wonten ing ngrahina menika kula panjenengan tasih kepareng pinaringan nikmat sehat sehingga saged makempal nyawiji wonten ing pahargyan wonten ing hari kalenggahan menika kanthi lulus raharjo boten wonten pampengan setunggal menapa. Selawat tuwin salam mugi tansah katur wonten ing ngarsanipun junjunganipun sedaya para umat Islam. Inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah pitedah luhur dumateng margi-margi kalersan ugi ingkang tansah badhe dipun tenggo menggah syafaat pitulunganipun benjang wonten ing yaumul kiamat. Allahumma amin. Maratopo habit saking keparangipun Bapak Narmo Gotra keluarga kawula kapitedah matur wonten ngarsanipun Bapak Bejo segala ibu Sumarambah dumateng sedaya kulawarga. Angkos pindah ngaturaken kula nuwun kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep atur salajengipun taklim astuti katur panjenenganipun Bapak Bejo sekalian Sumarambah dumateng para pinsepuh
ugi dumateng sedaya kulawarga. Pawartos kawilujengan saking mendang Kroto Kismantoro sedaya ingkang kepareng sowan sedaya sami ginanjar wilujeng. Ingkang salajengipun kawula kepareng matur miturut dawuh panjenenganipun Bapak Narmo. Bilih wonten ing hari kalenggahan menika kepareng sowan wonten ngarsanipun Bapak Bejo Putra Kulawangsa. Angges pindah netepi dawuh panjenenganipun Bapak Bejo sekalian Ibu. Bilih wonten ing hari kalenggahan menika siap mejo pinangantep sarimbit kepareng kakirepaken wonten ing dalem wiwaha mriki. Awit saking menika siap mejo pinangantep sarimbit wonten ing wekdal menika sampun lenggah wonten ngarsanipun Bapak Bejo Putra Kulawarga. Ingkang salajengipun saking panjenenganipun Bapak Narmo sekalian Ibu sumrambah dumateng sedaya pendherekipun saking mendang Kroto Kismantoro ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan menggah sowanipun sampun katampi kanthi gumpuh aruh ugi pangrengkuh minggahipun dumateng suguh kawula ingkang kapitedan matur ngaturaken matur suwun. Wonten atur salat sengipun nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami katur panjenenganipun Bapak Bejo Putra Kulawarga mbok bilih sowanipun Bapak Narmo ingkang kadherekaken para kadang waris saking mendang Kroto Kismantoro wonten paribasanipun cacah kathah kakean kemrembyah mbok bilih sowanipun kagalih kirang trapsila ing samudayanipun kawula kepareng nyuwun lumunturing sih samudra kawis lumebet wonten ing bebrayat enggal taksih tebih ing samudayanipun. Awit saking menika panyuwun saking panjenenganipun Bapak Narmo Putra Kulawarga menggah panggula wentah mbok bilih sriyat mojo pinanganten sarimbit pidalem wonten ing mriki menggah panggula wentah samudayanipun kasumanggaaken panjenenganipun Bapak Bejo sekalian sumrambah dumateng lingkungan wonten ing mriki. Lan bebilih mangke sriyat mojo pinanganten sarimbit cumando wonten ing pidalem mendang menggah panggula wentah sampun dados tanggel jawabipun panjenenganipun Bapak Narmo sekalian Ibu sumrambah dumateng lingkup wonten ing mendang Kroto. Wonten ini atur salajengipun saking panjenenganipun Bapak Narmo ugi sedaya para pendherekipun menggah sowanipun boten saged ngaturaken menapa-menapa namung kala wau sekedhik wonten redana ingkang kakempalaken niat saking panjenenganipun Bapak Narmo sekalian Ibu menika dipun aturaken panjenenganipun Bapak Bejo. Sasampunipun mangke katampi ampun tiningalan menggah wujud bobot saha bobotipun redana nanging sedaya kala wau dipun aturaken namung minangka jejang keping sowan kanampi wujudipun kintoko. Matur suwun sanget menggah kintoko sampun katampi panjenenganipun Bapak Bejo ingkang kasaliro panjenenganipun minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Bejo. Bapilih anggen kawula matur boten saged kathah pungkasing atur bapilih ing mangke sampun paripurna ing gati samukawis toya sampun kaanggep paripurna Bapak Bejo Putra Kulawarga badhe lumengser nyuwun pamit saking pidalem mriki badhe wangsul dumateng rompokipun piyambak-piyambak kanthi hasesanti mugi sak pengkeripun Bapak Narmo Putra Kulawarga kulawarga mriki tansah winantu rahayu wilujeng boten wonten pambengan setunggal menapa ugi nyuwun tambahi barokah pangestu mugi lampahipun Bapak Narmo sekalian Ibu Putra Kulawarga saking mendang Kroto Kismantoro sak margi-margi tansah tebih saking pepringgo bayaning margo semanten anggen kawula saged matur miturut dawuh panjenenganipun Bapak Narmo sekalian Ibu kathah kicir cewet kuciwa anggen kawula matur kula mlenggana jejering manungsa tebih
saking sampurno. Ing akhiripun billahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wekdal salat singipun kawula wangsulaken dumateng pangendali woro. Saka berkah para tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahayu nugrahaning Gusti tansah tumedhak kajiwa kasariro. Kacina lenggah miringkanikan poro minulya widakdo tebih saking sedaya pampengan. Engkang kanthi menika duh trahing para utama semoga nuwun kalau dereken manungka pujo dalah puji dumateng Hyang Manon. Kanthi asesanti kalimang tahmid alhamdulillahirabbil alamin ala kulli nikmah. Awit sedaya rahmat barokah ingkang sampun kasandhangaken dumateng panjenengan panjenengan sami dalasan kawula. Mugi kawula kanthi raos syukur ingkang kawedhaken lisan kinambaran menepipun sanubari rahmat barokah ingkang sampun kasandhangaken tansah tumanduk lumintu wiwit dinten menika ngantos salajengipun Allahumma amin. Dhateng kantun selawat dan salam mugi tansah kunjuk sol katur dumateng titah linangkung engkang minangka pepadhangi jagat panuntunipun umat engkang menang paring syafaat inggih inggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi atur Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ugi kanthi pangajap ing tembinipun mugi tansah kadhaken minangka pendherekipun satemah pikantuk syafaat so pitulunganipun wiwit dinten samangke ngantos mangke dumugi ngalam kelanggengan Allahumma amin. Sungkem pangabekti mugi tansah kunjuk dumateng sagung para bunden para bini sepuh aji sepuh engkang dahat sinutarsono kunjuk dumateng sagung para alim para ulami para pangarsaning agami engkang rinten dalu tansah sinanding wahyu ning ilahi minangka pandang saha pepajari kalu dasih ing reh darmaning manembah ing Gusti ingkang truk kalosi kunjuk dumateng sagunging para nayakaning praja satriyaning nagari enang ingkang minangka sudarmaning kalu dasih pangeduming kawicaksanan nagari ingkang tulbagya mulya mliginipun kunjuk dumateng baroyogung saking mendang ngroto kesmantoro saha wabil khusus dumateng pepundhen dalem Bapak Sunarmo Mbah Ibu sadinipun kathah ingin kula matur nyuwun agung samudra pangsami sami logi ngemban dawuh saking tiyang sepuh kula kepri matur wonten ngarsa panjenengan nanggapi wedaring pangandikan pasrah ingkang sampun kaaturaken saking cundakaning lampah sulih sadiro saking panjenengan Bapak Sunarmo ingkang kados pisan ngaturaken sugeng rawuh mugi kasekesaken anggenipun pinarak lenggah saha nyuwun pangapunten ambo pinih anggenipun nampi karawan panjenengan kirang ing samukawis babagan palenggahan pasegahan punapa dene sulah bawa muno muni kang kirang nuju brono saing niko saking panipun pribadi bopo bejo miwah baroyo saking sumber kebiar Purwantoro nyuwun agung samudra pangsang ingkang salah singipun nanggapi menggah pangandikan pasrah ingkang sampun katuraken ingkang kula sepisan kula wau ngaturaken pambagyo salam taklim salam kawilujengan katampi kanthi asta kalih saha pinging panah mugi ndadosaken yuwanganipun Bapak Bejo sumrambah baraya saking sumber kebyar niki mekaten ugi tinangsulan kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh mugi karaharjan kasantosan miwah kabagas warasan tansah tumanduk kajiwa kasariro dumateng Bapa Sunarmo miwah baroyogung putra keluarga saking mendang
ngroto kismantur ingkang sami rawuh wonten ing sasana wiwaha ing kalenggahan siang warga. Ingkang salajengipun jangkep angka kalih kala wau sampun dipun ngendikaken amasraken putra temanten kekalih ingkang kanthi menika ugi ngaturaken gunta panuwun ingkang tanpa pindhan katampi kanthi lega legawane manah saha bombong penggalih Bapak Sunarmo sampun nuhoni ingkang dados panyuwunipun Bapak Bejo rikala semanten dawuhipun Sri Atmaja temanten sarindhit kapurih rawuh wonten sumber kebyar kanthi anganti putra temanten kekalih ing dinten samangke sampun kasembatan lulus raharja saking mendang ngroto kismantoro dumugi sasana wiwaha samangke ingkang kanthi menika matur nuwun ingkang tanpa pindah menggah panggula wentah dumateng putra temanten kekalih sendika dawuh saha nyuwun tambahing pangestu panggula wentah menggah gebyur wonten ing madyaning bebrayan disangga sareng-sareng ambo bilih ing mangke cumandhak wonten ing Plosorjo sumber kebyar menika badhe kasengguh minangka putra priyangga boten sinengga minangka putra mantu saha kinula wentah miturut tatanan adat saha widana ingkang lumampah wonten ing sumber kebyar Purwantara. Mekaten ugi ambuk pilih ing mangkinipun putra temanten kekalih sumondhok wonten ing mendang ngroto kismantara borong anggenipun paring sesurah sesuluh dumateng adik kula miskun sami nadyanto tetepiadegipun sampun ketawis diwasa nanging paribasan wadah menika tesih potong dereng keisenan punapa-punapa ing babakan manjing wontening madyaning bebrayan gebyur wontening warsa enggal minangka jejeripun tiang jaler ingkang rengkuh pawestri ingkang kanthi menika sepindah malih borong dumateng Bapak Sunarmo miwah paroyokung saking mendang kismantoro utawi mendang ngroto kismantoro. Ugi yang kula wau sampun kaparingaken lumantar kula menggah redono aji saking paroyokung mendang kismantoro ingkang pinunggulan pepundhen dalem Bapak Sunarmo sampun kula tampi ing mangkinipun ugi kula aturaken dumateng panjenengan Bapak Bejo katampi kanthi legol lilani manah saha bombongipun penggalih mugi andadosaken rumaketipun kekadangan rumaketipun bebisanan ing antawisipun Bapak Bejo kalian Bapak Sunarmo minggahipun dumateng paroyogung saking sumber kebyar kalian mendang ngroto kismantoro ampun cekap dumateng Mas Miskun mbok pilih mengki enten pandangan utawi wonten kandidat tinggal wingking menika sing kula wau leladi dumateng panjenengan Bapak Ibu tesih pados termasuk seneng wingi ngomong niki nggih pados nek wonten mengki cecolo mawon lumantar Mas Miskun utawi kirim WA mengki segera ditindaklanjuti ngoten. Oke kula wau sampun dipun ngendikaken ambo bilih sampun paripurna Bapak Narmo kepareng badhe lumengser kundur dumateng wismanipun piyambak-piyambak ingkang kanthi menika tebih saking raos panundung mugi kemawon ing mangkenipun kunduripun panjenengan sami saking Bali wisma mriki dumugi wonten riyinipun piyambak-piyambak tansah manggih rahayu wilujeng kalih sing sedaya pambengan pinanggih kalian para keluarga ugi ginanjar rahayu wilujeng kalis ing sedaya pambengan anamung kewolo mawantu-wantu sak deringipun paripurno sak deringipun kacekapan ing samukawis baroyukung saking mendang ngroto kismantoro mliginipun bopo
Sunarmo kasuwun kasegecaken anggenipun pinarak lenggah kanthi martu wontenipun penggalih syukur bagi sasampunipun menika mengki kalajengaken anggenipun dono swanten amargi bapa bejo sampun ngrawuhaken Mas Gito sakonco jangkep gamelan setangkep wonten slindru wonten telok karangkep wonten orjen dados mangke gending lagu keroncong kasumanggaken kangge dono swanten ngiras pantes paring disungsum dumateng keluarga ingkang wonten sumber kebyar tuhu estu dados pompongipun pingaipun para kadang-kadang saking sumber kebyar mbiyen mangke saged kalajengaken swanten utawi pesan saking pepundhen dalem Bapak Sunarmo kiwah paroyokun saking mendang kesantun mekaten ngiras pantes anggen kula nyuci rogo ngaturaken pambagiwarjo nyuwun sang utro pangsami wasana akhiron bilita tekalitaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pekdal kalau pemberakan dumateng pangan di nomor. Semoga nur. Ijin pada suun. Porenga kagung semono putri mengatakan atur pasrah kerajinakan atur panampi kerajinakan atur pangbagiwa susah pun pangan putri. Napa ibu aja nyanyi beli? Wah jadi suaranya sih kejar ini. Jadi suaranya ya Allah. Api tenang. Dan joget kami pulau pergi. Siap. Kulo iki ningali lho nendang toprakan. Nden ngerti no kulo sani. Monggo, mek kita ngomong. Monggo, Mas. Kancani no ajane arep lungo. Iya, iya. Bu, iki cuma nang. Iya, harus. Tapi sini ya, Bu. Siapkan lagu nggih. Siap, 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 siap. Mas sayang. Mau nyanyi sayang? Enggak mau.
senajan ora blas ora mudeng. Mudeng mawon nggih, monggo aja. Lanjut. Janjane kor. Sampai jumpa di video selanjutnya.